Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Agus Suprapto kanthi irah-irahan Dikancani Mulih. Bojoku wis randha kanthi anak siji nalika nikahan karo aku. Dene aku duda anak loro. Bojoku sing dhisik ninggal krana sakit. Semono uga bojoku sing saiki kakunge ninggal merga kacilakan numpak motor. Bojoku sing saiki wis kulina urip prihatin wiwit isih melu bapak emboke. Dadi ora kaget nalika saiki kudu bebrayan karo aku ngragati anak telu kang nedeng-nedenge butuh pragat sekolah. Nalika dadi guru anyaran bojoku karep nerusake kuliah kanthi pragat dhewe. Jalaran wong tuane isih kudu ngragati adine loro cacahe kang padha kuliah uga lan durung cekel gawe. Kebeneran ing kuthaku ana perguruan tinggi kang wektu kuwi jenenge IKIP. Lan bojoku banjur melu kuliah ing kono. Lan mlebune mung saben dina Setu lan Minggu. Dadi ora pati ngganggu anggone dadi guru. Mangkat kuliah dina Setu bablasan saka papane mulang lan mulih tekan omah bubar ngisak. Jalaran ngarepe maghrib lagi metu saka kampus. Nuli numpak angkutan kaping 2 diterusake laku sikil watara setengah jam. Kedereng anggone kepengin bisa duwe ijazah sarjana, mula kahanan mangkono mau tansah dilakoni kanthi legawa lan bungaing ati, ora tau ngresula. Nyawang kanca kancane kang mangkat mulih numpak motor. Ora rinoso anggone kuliah bojoku wis ngancik taun kalima lan kudu nindakake KKN ing saweneh desa siji kecamatan. Suwene sesasi ning bojoku nginep ing papan kono mung mulih saben malem Minggu. Wong tuane banget anggone melu prihatin supaya gegadangan anake wadon mau enggal bisa kagayuh kanthi lancar. Ora ana pepalang. Dungane rina wengi kanggo anak wadon telu klebu bojoku tansah kunjuk kang paring gesang. Dina Minggu malam Senin kuwi udane deres wiwit sadurunge maghrib. Dalan kang saben dina diliwati tumuju omahe dadi sangsaya lunyu lan lemahe kraket ing sikil agawe rindik lakune bojoku. Tangan tengen nyekel payung, nyangklek tas isi buku lan tangan kiwa nyangking sepatu diwadahi kresek. Bojoku saya kerepotan lakune jalaran kahanan peteng dedet. Tekan kebon tebu kang mangsane dipanen gitok krasa mengkorok. Krungu kemrosake godhong tebu katerak udan lan angin banter. Dalanan sepi ora ana wong liwat siji-sijia. Arep mandeg ngiyup dhisik wedi kewengen tekan ngomah lan dadi pengarep-arep wong tuane. Mulane senajan kademen tetep wae bojoku nerusake lakune daya-daya kepengin enggal tekan ngomah. Ing omah wong tuane loro tansah sumelang atine jalaran anake durung tekan ngomah.
Iki wis kliwat setengah jam saka wektune biasane. Mula bapake banjur mangkat nggawa senter lan payung nedya metuk. Bapake bojoku iya kangelan lakune amarga anane udan deres mau. Nalika ngliwati ngisor wit munggur growong kang kondang wingit, atine ditata lan banjur maca-maca ayat Al-Qur'an kang dibisani. Kocapo, bojoku nalika mandheg sedhela ing pinggir dalan kanggo ngombe banyu putih sangu saka omah mau. Krungu swara ngundang jenenge. "Mbak Sri, lagi mulih ya? Kadingaren nganti yah mene." Bojoku tolah-toleh goleki sumbering swara. Ngerti-ngerti ing ngarepe wis ana wong wadon saumuran dheweke, mesem lan ngulungake tangan ngajak salaman. "Iya, Mbak, iki mau saka papan KKN. Lah sampean sinten lan arep menyang endi? Udan deres mangkene." Ngono wangsulane bojoku. "Jenengku Iya Sri, padha sampean lan omahku kulon kono. Perluku arep ngancani mulih jalaran melas, mlaku dhewean, peteng lan kudanan." "Apa ora gawe repot sampean arep ngancani aku mulih, gek mengko banjur njaluk pituas." "Aku ora bisa nganani panjalukmu, Mbak," wangsulane bojoku. Ora-orane yen aku arep njaluk upah, Mbak. Aku tetulung tanpa pamrih krana welas marang sampean. Ayo enggal tak tuntun mulih mundhak kesuwen." Ngono kandhane pawongan mau sak banjure. Tangane bojoku digandeng dening pawongan kuwi nuli blas mlaku banter kaya ora ngambah lemah. Bojoku weruh bapake kang mlaku karo nggawa senter nanging diceluki ora krungu lan kayane iya ora weruh marang dheweke. Ora watara suwe wis tekan ngarep omah. Lan pawongan kang ngeterake mulih mau terus pamit marang bojoku. Sawise bojoku ngaturake panuwun, wong mau ilang saka pandulune. Kocapo, bapake bojoku bareng tekan papan kang biasane kanggo ngenteni nalika metu. Dikandhani menawa anake wis menyat saka kono watara 20 menit kepungkur. Mulane banjur semparet balik meneh ninggal papan kono. Tekan ngomah, anak kang digoleki mau lagi mangan sabubare adus. Dienteni rampung mangan nuli padha ditanggap apa kang nembe dilakoni mulih tekan ngomah telat. Bareng krungu critane bojoku kabeh gumun. Wong sak omah padha bungah anak wedok kang mulih telat lan gawe kuwatir kabeh saiki wis ana ngomah kanthi kahanan ora kurang sawiji apa. Mula banjur bebarengan ngaturake panuwun marang kang paring gesang. Nuwun. Karipta dening Agus Suprapto. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Ludang nomor 53 tanggal 21 Maret 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.